Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasunnatu lil masbuqi ayyakuma akibat taslimatayil imami wa yajuzu ayyakuma akibal ula falo makasa badahuma fi modi'i julusi. Wasunnatu utawi sunnate, cara yang disunatkan lil masbuki kadue makmum masbuk sing ketinggalan rekaat dengan imam iku ayakuma yen to ngadeg sapa masbuk narusaken kekurangan rekaate ngadege akibat taslimatayil imami ing dalam selesai salam loroning imam. Itu sunat. Makmum mesin tanggungan rekaat menyate ngenteni rampunging salaming imam, salam pertama dan salam kedua. Waya juzulan menang apa ayakuma yen to ngadeg sapa masbuk ngadege akibal ula in dalam sausai salam yang pertama. Falau makasa badahuma, falau makasa mongko lamun meneng tidak melakukan apa-apa sapa masbuk badahuma in dalam sausai taslimatayil imam badahuma in dalam sausai taslimatayil imam fi maudi'i julusihi ing dalam panggonan lungguing masbuk lam yadurra mongko ora membahayakan, tidak jadi masalah apa ayakuma akibal ula atau dari makasa lam yadurra mongko ora membahayakan apa lau makasa badahuma au fi ghairihi atau ing dalam liyane mau diijulusi batalat mongko batal apa salatuhu salateng masbuk. Kesimpulaneng singkateng tembung kapan makmum masbuk nduweni tanggungan rekaat otomatis ngadeg sawise salame imam. Tengriku cara yang disunataken ngadege niku wau sakwise salam lorone imam. Kala ngendika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab dalam kitab Syarhul Muhadzab ing kana lamun ana sapa masbuk iku mu'tamidan iku muta'ammidan wong kang jarak oleh makasa gelem meneng ngaliman tur ngerti fa ing kana mongko lamun ana sapa masbuk iku sahian wong kang kelalen tidak sadar diri bahwa dirinya masbuk lam tabtul mongko ora batal apa salatu salateng masbuk. Setelah itu punya tanggungan kesunatan wayas judu lan sujud sapa masbuk li sahwi krana sahwi sujud sahwi detek wa halil masbuqina aw lil muqimina khalfa musyafirin al-iktida'u fi baqiyati sholatihim wa halil masbuqina lan ana ta iku kadhe apakah bahasa Jawane bahasa Indonesiane ana ta iku tetep kadhe pira-pira makmum masbuk
aulil mukimina atau kadue pira-pira wong kang mukim ateges orang musafir, artine salatnya tetap sempurna, tidak mengkosor karepe ngoten. Khalfa musafirin kang ana ing burine imam kang musafir, al iktidau utawi manut, apakah boleh mengikuti, boleh bermakmum wong sing makmum masbuk atau wong sing mukim bermakmum maring wong sing musafir sing dia keadaannya lagi mengkosor. Al iktidau utai bermakmum fi baqiyati sholati ing dalem sekeri-keri neng salat yang masbukin lan mukimin, utawi jawabe hal istifham wajhani, iku wajhani dua wajah, dua jawaban. Adapun asahuhuma uteluwi soke-soke yang wajhani iku almanu, dicegah, tidak boleh wong sing bermukim sing salate niku sempurna bermakmum maring wong sing lagi mengkosor keadaannya lagi musafir. Itu hukum yang populer di kalangan mazhab Syafi'i, sekalipun ada yang memperbolehkan. Alasannya li annal jama'ata, kalau teman setune jamaah iku hasolat, hasil apa jamaah, wa ida atamulan hari kalane nyempurnaaken sapa masbukin atau mukimin, arti nyempurnaken iku mboten mengkosor, papat ya cek papate, furoda hale dewek-dewek, tidak bermakmum dengan imam. Nalu mongko mendapatkan sapa masbukin atau makmum atau mukimin mendapatkan fadlaha ing fadilah jamaah. Kaza kaya mengkono-mengkono nalu mendapatkan sapa masbukin atau mukimin mendapatkan fadlaha ing fadilah jamaah. Kaza kaya mengkono-mengkono nalu fadlaha firrototi kesebut ing dalam kitab rotoh kasliya kaya dinasling rotoh fi kitabil jumatin dalam kitab kang nerangken salat Jumat. Akhiral istikhlafi ing dalam akhire pengganti imam, ing dalam akhire pengganti imam. Ana wong mukimin berarti seumpama zuhur ya patang rakaat bermakmum maring wong sing lagi musafir di tempat itu, otomatis musafir kan rong rakaat zuhur dikosor. Maka begitu imamnya rampung rong rakaat, si makmume nerusaken patang rakaat, kemudian bermakmum lagi kepada imam yang baru. Maka jawaban di depan adalah al-man'u, tidak boleh bermakmum lagi dengan imam yang baru datang baru. Kesimpulan ada wa fi sarhil muhadzab lan kesebut ing dalam kitab sarhil muhadzab. Haka menceritakan sapa Imam Nawawi, menceritakan al-wajhaini ing dua jawaban, dua wajah. Nanggon masalah fil masbuhina ing dalam pira-pira wong kang makmum masbuh. Penjelasannya kue mau fi babi sholatil jamaati ing dalam babeng faslun kanarakan babeng sholat jamaah. Waqala ngendika sapa Imam Nawawi, asahuhuma utawi luwih sokeh-sokeh al-wajhaini wajah loro iku al-jawazu diperbolehkannya iktidak, iku al-jawazu diperbolehkannya iktidak bermakmum. Kala ngendika sapa Imam Nawawi, wala tarulan ora terpengaruh, makna bene den bujuk
den pucuk niku namanya den pengaruhi. Wala yughtarru lan ora terpengaruh sapa Imam Nawawi bitashihi bni Abi Isruna kelawan pentashihaning Imam Ibnu Abi Isrun tidak terpengaruh al-man'a ing dilarangnya iktidak, al-man'a ing dilarangnya bermakmum. Wa ka'annahu lan kaya temen sedune Abi Isrun iku iltara iku mau yo taru niku manane den turra. Wa ka'annahu lan temen sedune Imam Abi Isrun iku ifta'ala uftu'ila turi, sebab niku bina nakis turra terpengaruh, dipengaruhi karepe biqauli Syekh Abi Hamidin kelawan pangandikaning Imam Syekh Abi Hamid la'allal asoha, la'alla niku akhwatu ina li'inna anna laita lakinna la'al ka anna aksuma likana min amal ka inna zaidan alimun bi anni kuf'un walakinna benahu zudigni. Inna wa akhwatuha niku penggawane tansibul isma wa tarfangul khobar, sewalike ngamale kana wa akhwatuha, nekana wa akhwatuha niku tarfaul isma wa tansibul khobar. La'allal asoha la'allallaha yukhaffifu anhumal azaba madamatil jaridatu rutubatan, menawa Gusti Allah la'allaha niku kantane inna la'allallaha menawa Gusti Allah iku yukhaffifu meringankan sapa Allah nganhuma saking mayit loro, meringankan al-azaba ing pasiksaaning kubur madamatil jaridatu rutubatan, madamat selagine langgeng apa ar-rutubatu pelepah kurma sing teles, madamatil jaridatu niki kula lagi nerakan penggawene la'alla, madamat selagine langgeng apa madamatil jaridatu opal jaridatu pelepah kurma arrutu batu kang teles la'allaloha la'allal asoha. Gue nanggon Alfiya Ibnu Malik niku nanggon babu akhwati inna li inna anna laita lakina la'al ka anna aksu malikana min amal ka inna zaidan alimum bi anni kuf'un walakin nabna hududigni wa ra'idat tartiba illa billadi kalaita fiya oguna ghairul badi. Bismillahirrahmanirrahim. La'allal asoha menawa hukum kang paling sahih, la'alla soha menawa hukum kang paling sahih iku al-man'u den laranging iktidak, dilarangin iktidak bermakmum. Intaha wis rampung apa qala Nawawi atau Nawawi nitok ya kena. Intaha wis rampung apa An-Nawawi. Wal jam'u baina hadza wa baina ma taqaddama anhu fi rawdati anna dzaka min haitsu husulul fadilah. Wal jamu utai ngumpulaken baina hadza antarane ikilah kauleng Nawawi niki kitab gede, niki kitab gede nggo cekelaneng kiai sing
kepengin pendetilan tentang hukum ibadah. Dan kitab ini pula untuk sering go marjek, sering go dasareng Bahsul Masail. Kitab gede niki dudu kitab gelewean. Wal jamu te ngumpulaken baina hadza antarane kaulun Nawawi fi syarhil muhadzab dikutum anu rujuke gantung ditulis baina hadza antarane kauleng Imam Nawawi wa baina malan antarane kaul takodama kang wis disit apa mah nganhu saking kauleng Nawawi, pendapat yang Nawawi firrototin dalam kitab Rotoh iku inna zaka teman sedene mengkono-mengkono mata qaddama nganhu iku min haitsu husulul fadilati mboten husuli iku min haitsu husulul fadilati saking sekirane utawi hasileng fadilah iku maujud. Nek kurung pernah ngaji Alfiyah ya bundet maca kitab kuning bundet-bundet. Akeh juga para kiai sing ora paham Alfiyah wis ngaji tapi kurang detil kepahamane. Min haitsu husulul fadilati niku dalile nanggone babul idhofah. Wa alzamu idhofatan ilal jumal haitsu wa iyunawan yuktamal ifratu il wa makail makna kail adijawazan haitsu hina janubil. Niku mlebu teng utak kula niku waktu kula umur 12 tahun lagi pas ngapalaken Alfiyah. Wa alzamu idhofatan ilal jumal haitsu wa iyunawan yuktamal ifradu il wa makail makna kail adif jawazan haitsu hina janubil. Lek maca pripun min haitsu husulul fadilati keterangane bet niku haitsu niku kudu mudhof maring jumlah, baik jumlah ismiyah ataupun jumlah fi'liyah. Ternyata kalimat sawise kalimat haitsu kok bukan jumlah, maka digawe jumlah sing sebagian jumlah iku mahdzuf bentuke maujudun min haitsu husulil fadilati min haitsu husulul fadilati niku mboten husuli bukan wonten min iku mboten ngejaraken maring jumlah jumlah. Wa alzamu idhofatan ilal jumlah wa haitsu inna li yaminil mubilah haitsu niku kudu mudhof maring jumlah iki jumlah ismiyah husulul fadilati tengene dibuang nang kabeh maujudun min haitsu husulul fadilati saking sekirane utawi min mubtada hasileng fadilah hasileng jamaah iku maujudun niki makhluk dibuang simpen. Pokoknya tidak ada pemahaman grammar sampai detil kecuali pendidikan pesantren salafiyah.
nang Gontor ndak sampai ke situ. Terus nang Pabelan Mundilan ndak sampai ke situ karena Alfiah Ibnu Malik tidak dipelajarkan oleh pendidikan yang bukan salafiyah. Min haitsu husulul fadilati, saking sekirane utawi hasiling fadilah jamaah iku maujudun sebagai pelengkap melengkapi jumlah ismiyah sing bentuke husulul fadilati maujudun. Wa hadza utawi ikilah qaulun Nawawi, rujuk gantung maning. Wa hadza utawi ikilah qaulun Nawawi, ketemu maning niki. Min haitsu wujudu iktida'il munfaridi, saking sekirane min haitsu jawazu dudu wujudu, min haitsu jawazu mboten jawazi lho konten mime orang ngejaraken maring al jawaz kon niku bentuke jumlah wis muktarid terhalang-halangi dengan kalimat dengan lafaz haitsu. Min haitsu jawazu iktida'il munfaridi, saking sekirane utawi wenanging bermakmume munfarid wong kang salat dhewekan iku maujudun, ana tambahan kalimat iku maujudun sebagai pelengkap jumlah ismiyah. Utawi hadza iku ya dulu, utawi hadza iku ya dulu menuduhaken alaihi ing atase hadza min haitsu jawazu iktida'il munfarid niku wau apa sing ya dulu apa anahu teman setune Imam Nawawi fit tahqiq ing dalam kitab tahqiq ba'da an dzakara ing dalam selesai yen to menyebutkan sapa Imam Nawawi menyebutkan jawaza iktida'il munfaridi ing wenange bermakmume wong kang salat dhewekan. Khobare dhuwur iku kala ngendika sapa Imam Nawawi wa iktida'ul masbuki utai bermakmume masbuk ba'da salami imamihi ing dalam saya salame imame masbuk iku kafirihi kaya dene liyane masbuk ba'da salami imami. Mohon kesimpulannya menggarisbawahi kalimat depan itu tadi, sing pokok pangkale adalah wong sing salate sempurna tidak kosor tidak boleh bermakmum maring wong sing lagi mengkosor. Sing alasan mengkosor karena musafir, hukum yang populer tidak boleh bermakmum. Bon niku mawon kesimpulannya. Babu sholatil musafiri hadza utawi iki kang arep den waca iku babu sholatil musafiri, bab nerangaken salat musafir wong kang lelungan. Ai kaifiyatiha ngatope maring babu sholatil musafir. Ai kaifiyatiha tegese tata carane sholatul musafir, ketemu maning nang kene min haitsul qasru, saking sekirane utai mengkosor wal jam'u lan menjama al mukhtasu kang den khususaken iku maujudun. Sogi kalimat maujudun kok pelengkap jumlah ismiyah. Kembali undang-undang idhofah wa alzamu idhofatan ilal jumal khaisu wa ilwa iyuna wan yuktamal ifradu ilwa maka ilma nangkail atif jawazan khaisu khina janubil. Bismillahirrahmanirrahim.
mondok niku temenanan kudu ngerti nafsu sorof sing betul. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ulang lagi. Min haisul qasru wal jamu al muktasu huwa utawi al musafir. Gen. Sejak al muktasu. Oh niku dadi pangile huwa ngeten. Saya ulang lagi. Dadi pangile muktas. Min haisul qasru saking sekirane uti mengkosor wal jamulan menjamak al muktasu kang den khususaken sapa wa musafir iku maujudun. Nah niku iku maujudun bijawazihi maklawan wenanging kosor lan jamak la khotamalan memastikan sapa musane bijawazil jam'i kelawan wenanging menjamak bil matori sebab udan tumrapeng lil mukimi kadhe wong kang bermukim tidak bepergian. Sing wong niku ahli jamaah nang tempat tertentu nang masjid nang musala rutin dilala arep mangkat maring musala ana udan, maka baginya boleh menjamak. Menjamak niku bagi wong sing rutin salate niku teng musala lan utawa teng masjid sing dadekno keluar rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Innama tuksaru angin pestine den kosor apa rumah rubaiyatun salat kang bangsa batang rekangan ya zuhur ngasar lan ngisa. Nek maghrib mboten kena dikosor apalagi subuh. Minal khamsi saking salat 5 waktu. Fala kosra mongko ana kosor peringkesan. Kosor niku manane ngringkes. Fala kosra mongko ana kosor iku maujud bisubhi dalam salat subuh wal maghrib lan salat maghrib muaddatan hale ada niku lawane qada bis safari ing dalam lelungan atau wili kang adoh kruse lelungan kang adoh niku sekitar 90 km. Itu safarun tawilun. Sifateng safar buka al mubahi kang den menaken ayil jaizi tegese kang wenang kang wenang taatan ikut taat kepatuhan kana ono apa safar. Contone kas safari ko lelungan lil haji karena haji wa ziarati qabrin nabi lan lelungan ziarah kubur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam au ghairuha napa paling bener ro au ghairuha atau liyaning taatan. Bepergian yang paling baik pergi ngelaksana haji lan pergi ziarah kubur Rasulullah niku jenenge bepergian yang dasare taatullah, taatus syar'i, taat maring hukum. Au ghairuha atau lelungan kang saliyane taatan. Napa lelungan sing saliyane taatan tapi bukan maksiat? Ya kuwi kasafari tijarati kode lelungan berdagang. La faitatul hajori dudu salat poteng ana ing omah. Ngeten lho ya. Kowe nang omah duwe tanggungan salat zuhur atau mungkin dia tanggungan salat ngasar dia kodoan. Orang sempat dikodoni. Sekali lagi kita pahami hukum bahwa ngudureng ninggalaken salat a'dzarus salati isnani. Ngudureng salat niku loro. Siji annaumu merga turu, loro anisyanu merga kelalen. Kita kembali undang-undang hukum. Nek wong niku ninggalaken salat karena ngudur, niki setiap wong Islam kudu ngerti niki. Nek orang tekujluk dari wong Islam. Sengko kaitane kalau
kodok wajib segera dengan kodok mengko-mengkoan niki nanggon bab ngeten. Undang-undang fikih mengatakan adzarus sholati isnani ngudureng salat kuwi ana loro. Orang niku ninggalaken salat sing memang dinguduri dalam arti tidak dosa dalam hukum ya kuwi an-nisyanu an-naumu wan nisyanu. Nomor 1 karena turu kebablasan nebrak waktu salat iku ngudur. Yang kedua nisyan karena kelalen orang lakoni sholat saking sibuknya kehidupan nganti kelalen total, bukan ngelalen tapi kelalen. Apabila Anda meninggal ki kudu ngerti nang sekolahan man mboten nonton pelajaran kayak niki, padahal niki hukum yang penting. Barang siapa yang meninggalkan sholat karena ngudur, barang siapa yang meninggalkan sholat wajib karena ngudur, mau teko makan ngudure sholat wonten loro. Nomor 1 turu, nomor loro kelalen. Maka bila Anda meninggalkan sholat karena ngudur, wajib ngodoni. Tapi tengriku ora wajib fauron, ora kudu segera, ora wajib segera ngodoni. Mengko-mengkoan ya kena. Karena kalau meninggalkan sholat ada ngudur, ada alasan hukum. Tapi apabila Anda meninggalkannya sholat tanpa ngudur, bukan karena turu dan bukan karena kelalen, maka wajib segera ngodoni manakala Anda ingat bahwa saya meninggalkan sholat. Niki hukum penting. Nek kalau meninggalkan sholat tanpa ngudur, maka wajib segera ngodoni. Apabila kalau meninggalkan sholat karena ngudur, wajib nyarutang memang iya, tapi orang wajib segera mengko-mengkoan ya kena. Maka wong Islam sing pada nglakoni salat kudu ngerti, aku lek ninggalaken salat karena ngudur apa tidak. Dampak hukumnya tadi sudah saya jelaskan. Bon. Apabila wong niku duwe kodokan salat, duwe tanggungan salat, di sini tidak dijelaskan mbok karena ngudur, mbok karena tidak. Urung ngodoni salat sinang umat terus musafir dengan syarat-syarat yang musafir, maka kodoan salat sing anu nang omah tidak boleh dikodoni dalam keadaan musafir secara dikosor. Nek ngodoni secara biasa mboten apa-apa. Tidak boleh mengodoni dengan cara dikosor. Tapi kebalikannya, manakala kamu dalam bermusafir kok terjadi ninggalaken sholat, ya bungudur mbok tidak, berarti kan pendek tanggungan. Abdi kodo ora tepat wektune nunggang bis kebablasan sing dongeng nggo jamak takhir apa nggo jamak takdim atau nggo kosor dan sebagainya, kebablasan lah niku jadi kacau. Manakala kowe dalam bepergian kau meninggalkan sholat sehingga punya kodoan, saking sibuknya belum sempat ngodoni sampai gudul habis musafirnya, ateges gudul ngumah maning. Nah niki pahami, maka sholat yang kau tinggalkan di saat musafir itu tadi boleh dikodoni tengumah kanthi dikosor. Mereka ana ditane wong orang musafir tidak ada alasan mengkosor secara hukum, tapi orang itu boleh mengkosor gini wau. Kowe bepergian musafir, dalam bepergian di dalam bukan apa, kowe ninggalaken salat fardu karena saking tidak tepatnya waktu, saking sibuknya apa kepriwe sehingga sampai gudul ngumah. Begitu sampai nang ngumah, maka boleh ngodoni salat yang kau tinggalkan dalam permusafiranmu, dikodoni secara dikosor seakan kayak kowe lagi keadaan musafir. Bagi para pendengar lewat YouTube, bila komplain hukum ini, untuk Anda mengajukan pertanyaan kepada saya. Kadang-kadang kan komplain nyuceni najis sing asu karo sabun boleh bebas dapat yang jelegur. Oke gemblung, nek orang ngerti ya jangan gemblung-gemblung wong jeluk.
Ya tetudokna, kalau Anda ingin tahu tentang hukum yang saya jelaskan, kitab Mahali Al-Qalyubi juz pertama atau jilid pertama, sahifahnya 74 itu. Baca. 47 apa 74? 74 goleti nang kono. Wong mondoke nembe ngaji kitab siji mbasa krungu hukum yang lain jadi, oh ini Kiai Gemblong ini. Saya baru dengar ini. Kan najis yang asu kudune dicampur karo debu dengan lemah. Kok ini pakai sabun? Mbok ngendi kowe lho? Sing jelas wong Jawa. Ini Kiai Gemblong. Nek orang memahami hukum secara keseluruhan karena baru dengar, jangan secepat itu menyalahkan. Ya tekbal akhirnya apa yang saya terangkan adalah dari kitab Mahali Al-Qalyubi jilid pertama nomor 74. Nek sampean bisa maca kitab kuning, buka kitab itu, dilarikan atas itu ada. Itulah kadang ngerti siji bahasa ngerti hukum yang lain menyalahkan. Ini kelemahan wong Islam kadang-kala begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Nanggon lengah orang ana sing membantah itu. Najis yang lengah Jawa kena nguyuh kena najis kon diblebek karo banyu sing ukuran banyu lebih ukurannya dari minyak itu terus dikuper. Akhirnya kon menep banyune nang isor lengane nang dhuwur, banyu nang isor buka tutup nang isor buang ser. Nek niku memang khilaf. Yang tadi pensucian najis mughaladhah dengan sabun tidak ada khilaf. Artinya tidak ada pengerodan, tidak ada pembantahan setelah hukum itu terungkapkan. Lah nanggon bab pensucian ma'ek, barang yang cair yang itu jenis madahnya beda, kaya dene minyak dengan air. Minyak najis bisa disucikan dilebur campur dengan banyu, yang banyu itu lebih ukurannya dibanding ukuran minyak goreng tersebut, diaduk nganti campur kemudian dicorakan dinteni menenge sampai menep, akhirnya lengane nang dhuwur banyu nang isor. Main temen kok kayak Ki Agustusan apa? Banyunya dibuang, buka tutup pengisor sor. Itu bisa dikatakan najis secara kaul yang kedua. Tapi itu khilaf. Sekalipun khilaf, silakan Anda pakai. Bismillahirrahmanirrahim. Lafaitatul hadari dudu salat poteng ana ing omah. Agi Agustusan apa? Lekon metu ke ambil siki ke. Lengar wong semejit kentir kabeh iki rame banget pian ya. Jadi barisaken. Tapi awan mbok lunga kok, mbok lunga kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Ailatuk soru tegese ora kena den kosor apa faitah fil hajar lan iki keterangane. Apabila kamu duwe kodoan yang itu sholat yang ditinggalkan di rumah, kemudian kamu bermusafir, maka kodoan itu tadi tidak boleh dikodoni di saat musafir secara dikosor. Karena secara dikosor, nek kodoni apa adanya tidak masalah. Tidak boleh dikodoni di saat musafir dengan secara dikosor. Tapi saya ulang lagi, niki hukum baru nih. Itu keterangan dari kitab Fathul Wahhab ya ada, kitab Mughnil Muhtaj juga ada, bilang-bilang yang menyantumkan itu. Tapi apabila kau meninggalkan sholat dalam keadaan musafir, si musafirnya tetapi syarat, entah kenapa sampai meninggalkan sholat, kemudian sampai kutul rumah, lah sholat kodok ngodoni sholat yang tadi kau tinggalkan sholat tersebut nanggone musafir bisa dikodoni nang omah kanthi dikosor. Ini dulu dengan dikosor dhuwur dikodoni 2 rakaat bae lu kan wis nang omah ya, tapi aku boleh ninggalna sholat dhuwur itu waktu saya musafir.
Nembe ada kesempatan untuk sang ngodoni setelah di rumah, maka boleh pengodoannya itu dikosor. Seakan seperti orang itu masih di dalam musafir. Bismillahirrahmanirrahim. Niki terjawab nanggon lafaitatul hadori ailatuk soru. Ailatuk soru tegese ora kena den kosor apa faitah ida kudiat hari kalane den kodoni apa faitatul hador den kodoni fis safari ing dalam lelungan walau kodo faitata safar ay arada kodoa fal adhar qasruhu fis safar dunal hador. Niki teng mriki khilafe tapi khilaf ringan. Nanggon kitab lain boleh mengodoni salat yang ditinggalkan di saat musafir dikodoni nang omah kanthi sarana dikosor. Kalau di sini bertentangan dengan ketetapan hukum yang tadi saya jelaskan. Tengriki dijelaskan walau kodo lan lamun ngodoni sapa musafir itata safari ing salat poteng di saat safar. Keterangan kedua ai aroda tegesari kalane ngarepaken sapa wong sing musafir ngarepaken qadha ing ngodoni faitatus safar secara hukum yang adhar fal adharu mongko tekal kang luwih pertela iku qasruhu fis safar iku qasruhu mongko soreng musafir fis safarin safar dunal hadori dudu mengkosor nanggone hador niku nang omah. Fal adaru qasruhu fis safar dunal hador lianahu laisa makhlul qasar. Maka di sini ada dua kaul. Kaul pertama tadi saya katakan yang saya ambil dari kitab lain, bila orang itu meninggalkan sholat dalam keadaan musafir sing musafirin netepi syarat kemudian dikodoni nang omah, maka kaul pertama mengatakan boleh mengodoni sholat yang ditinggalkan di saat musafir dikodoni nang omah secara dikosor. Itu kaul pertama mengatakan begitu. Tapi kaul yang kedua mengatakan hukum yang paling adhar maka tidak boleh dikosor di saat kamu mengodoni sholat kodok nanggone musafir yang dikodoni nanggone ngomah. Silakan pakai diantara dua hukum tersebut karena khilafnya tidak khilaf secara pengerodan. Angger pengerodan niku khilaf berat. Contohnya ada ketetapan terus warod dalam membantah sopo Ar-Rafi'i Imam Rafi'i lah niku jenenge pengerodan. Kalau ada bantahan secara kalimat warodda itu namanya khilaf yang fatal, maka jangan itu dilakukan. Niku taktik secara usul fikih demikian. Bismillahirrahmanirrahim. Fal adharu qasruhu fi safari dunal hadari yanahu kata maksudnya al-hadar niku nang omah iku laisa ora ana opal hadar ora ana iku mahalu qasrin dadi panggonane mengkosor salat. Adapun wasani lan iki wasani tekol yang kedua iku yaksuru kena mengkosor lan iki tambah murah malah iku yaksuru kena mengkosor sapa wong fi ma indal hadar lan safar. Lan iki murah banget fi ma indal hadar lan safar. Matali itu tekol yang ketiga iku yutim menyempurnakan sapa wong artine ora dikosor niku yutim papat ajek papat bihima ing dalam hadar lan safar iktibaran krana milang-milang lil ada maring ada salat sing ada fil qasri ing dalam mengkosor. Saya simpulkan dari redaksi yang saya baca ada tiga kaul. Kaul pertama yang saya ungkap dari tadi, manakala wong niku duwe kodokan nanggone musafir, maka boleh dikodoni nek nang omah secara dikosor. Yang kedua, ada kaul mengatakan sekalipun orang itu punya kodokan nang omah, kemudian musafir, kemudian dikodoni sholat sing
di ketinggalan nang omah dalam musafir dikosor. Ada hukum 3. Yang ketiga, bila sholat kodok yang ada di rumah tidak boleh dikodoni dalam musafir secara dikosor. Ada 3 hukum, tinggal pilih. Sebab di sini tidak ada pengerodan secara kuat, pembantahan secara kuat. Maka bila mana ada redaksi tidak terjadi roddan atau rodda, ada bantahan secara telak dari imam yang lain, maka khilafnya adalah khilaf standar. Tinggal pilih di antara 3 kaul. Sekali lagi, kitab niki kitab gede, duduk kitabnya bocah cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza utai kilas halis. Yang ketiga, huwa yuhadza iqwal muafiku perkara kang meduki lil hasri maring ngringkes. Hasaron iku ngringkes. Lil hasri krana ngringkes atau ringkasan. Lil hasri krana ringkasan. Bil muaddati ing dalam salat kang ada dunama dudu perkara qoblahu kang sadurunge lil hasri fil muaddat. Fal muradu min nafil hasri lil qasri fil maqdiyati ma dzukira fiha min at-tafsil war rajih fayadummu minhu ilal muaddah maqdiyah fa'itat as-safar. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.